Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratil afadil sadatil ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, wa khassa panjenenganipun al-mukarram Romo Ki Haji Said Akil Siraj ingkang kawula hormati, al-mukarram Romo Ki Haji Muhammad Yusuf Khudori, pengasuh Pondok Pesantren Api Tegalrejo Magelang. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Romo Ki Haji Lukman Haris Dimyati, pengasuh Pondok Pesantren Termas Pacitan Jawa Timur. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Romo Ki Haji Nawawi Khalil dari Rembang, Jawa Tengah. Dalah para masyayikh ingkang rawuh, ingkang kawula boten saged matur asma setunggal pokok setunggal, boten ateges kawula mirangi anggen kawula ikraman wa ta'dhiman. Sedayanipun razaqahumullah sihatan dhahiran wa batinan sihatan fil jami'. Ingkang kawula hormati Bapak Bupati Kabupaten Ponorogo, panjenenganipun Bapak Haji Sukiri Sanjoko, Ibu Wakil Bupati Kabupaten Ponorogo Ibu Listia, ugi segenap Forkopimda Kabupaten Ponorogo ingkang hadir, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, Bapak Kepala Pengadilan Agama, Bapak saking Kodim, Bapak saking Polres, Kapolres atau yang mewakili, dan ugi seluruh ingkang kawula boten saged matur asma, ugi saking Forkopimjam Kecamatan Kota Kabupaten Ponorogo, Bapak Camat, ugi ingkang kawula hormati segenap pengurus Nahdlatul Ulama, utaminipun panjenenganipun Bapak Ki Haji Fathul Aziz, pengurus wilayah Jawa Timur, Bapak Dr. Ida Mustafa, Ketua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Cabang Kabupaten Ponorogo. Ingkang kawula hormati segenap mutakharijin mutakharijat, para tamu undangan, hadirin wal hadirat ingkang kawula minulyaken, keparengaken kawula ngunjukaken raos syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun ingkang Maha Kuwasa Gusti Allah Subhanahu wa taala, ingkang terus-menerus boten kendhat-kendhat anggenipun maringi rahmat saha nikmat dumateng kita sedaya. Salah setunggalipun nikmat inggih menika sampun paring kawilujengan kanthi kawontenan sehat wal afiat. Atas izinipun Gusti Allah kita dipun keparengaken pepanggihan wonten menika wekdalan majelis. Mugi-mugi pepanggihan menika estu-estu pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Rahmat saha salam mugi katuraken kunjuk wonten ngarsa pemimpin kita, panutan kita, junjungan kita, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang tansah kita wantu-wantu syafaatipun wonten donya ngantos wonten akhiratipun. Para hadirin wal hadirat kakung miwah putri
pribadi Khuwaitimul Ma'had adalah sedaya keluarga besar Pondok Pesantren Darul Huda sepindah ngaturaken ahlan wa sahlan wa marhaban bi hudurikum bi maji'ikum bi kutumikum sugeng rawuh dalu menika wonten menika wekdalan majelis kasekecakaken anggenipun lenggahan kula ngaturaken estu-estu agungipun panuwun ingkang sak kata-kataipun tanpa pepindhan kanthi ucapan jazakumullah khairal jaza jazakumullah ahsanal jaza. Mugi-mugi karawuhan panjenengan sedaya estu-estu pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun keparengaken matur mewakili saking keluarga besar Pondok Pesantren Darul Huda menika tasih wonten ing wulan Syawal. Kula pribadi mewakili keluarga besar Pondok Pesantren Darul Huda ngaturaken sugeng riyadin Idul Fitri minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Ngaturaken sedaya kalepatan kekirangan khilaf ingkang kasengaja utawi boten estu kula pribadi mewakili saking keluarga besar Pondok Pesantren Darul Huda nyuwun agunging sih samudra pangaksami kosok wangsulipun mbok menawi saking panjenengan inggih ngaten sakderengipun dawuh saking kita ugi sampun inggih menika ngaturaken afwan ugi kula pribadi mewakili keluarga besar Pondok Pesantren Darul Huda ngaturaken agungipun panuwun atas kerawuhan panjenengan sedaya dalam rangka haul al-maghfurlah Ki Haji Hasyim Sholih ingkang kaping 22 menika ngaturaken matur suwun ingkang sak kata-kataipun ugi dumateng sedaya pihak ingkang sampun membantu terwujudipun acara menika. Tangih lamun tanpa sabiyantu saking panjenengan acara saged kagelar ingkang kados mekaten. Sepindah malih ngaturaken agungipun panuwun jazakumullah khairal jaza. Ugi kula pribadi mewakili saking keluarga besar Pondok Pesantren Darul Huda ngemis dateng panjenengan sedaya doa panjenengan panjenengan tilar wonten ing Pondok Pesantren Darul Huda menika kagem siyadah keberkahan mugi-mugi lumantar donga pangestu panjenengan sami sedaya kanca-kanca santri anggenipun bibinau ngaos wonten ing mriki dipun paringi kawilujengan kesehatan dipun paringi kemudahan dipun futuh manahipun sehingga saged gampil anggenipun nampi ilmu saking ngarsanipun Gusti Allah dumawa ilmu ingkang barokah ingkang mugi bijing dados kunci kawilujengan kebahagiaanipun wonten donya ngantos wonten akhiratipun. Lan ugi kula nyuwunaken doa restu dumateng para khuddamul ma'had mugi-mugi anggenipun khidmah wonten ing Pondok Pesantren Darul Huda menika dipun paringi kegiatan, dipun paringi kesabaran, dipun paringi keikhlasan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi nyuwun doa restu panjenengan sedaya mugi-mugi Pondok Pesantren Darul Huda menika dipun paringi pondok ingkang nafi'ah barikah mubarakah ila yaumil qiyamah. Salajengipun kawula keparang matur sumateng panjenenganipun Rama Ki Haji Yusuf Khudori pengasuh Pondok Pesantren Abi Tegalrejo Magelang Jawa Tengah kersa mangke paring tausiah maringi mauidhah hasanah kagem kita sedaya. Mbok pilih mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya kathah kalopatan, kathah kekirangan
wonten khilafipun namung nyun pangapunten cadung duka nyun lumatur isih samudra pangaksami. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.